Pripun? Wah, gayenge ra jamak-jamak. Sampeyan tiba prek candhak sencaki nganggo irama kendhang tugentagentu gabrus. Raden Samba sing maune ora tau perang weruh sampeyan ora duwe daya we mlayu jrantal. Nyandak sira sampeyan candhak tugentagentu gabrus. Prabu Baladewa ndantak tugentagentu gabrus togok lagi ngilinting udut. Candhak lambene setare tugentagentu gabrus. Kuntal aku. Kuntal. Aku lagi dolanan game. Waduh. Kowe kuwi. Candhak sencaki duncalke. Wah wis. Ratu Gustimu tiba, kowe nibali Ratu Gustimu. Bruk, kowe lagi sambat. Waduh. Aku mlebu cangkemmu slep. Kok ya sedeng ya, Gek?